Kaci zaman kuno, tumpakane onto. Sis, nyanyi lagu apa to kaji zaman kuno ki? Lagu zaman biyen gitu, lagu apik. Piang mono ra genah. Lagu kok ngono, nyajan gek krungu iki nggih. Ciptaane sapa to? Ciptaane mbah-mbah biyen nyora genah jenengane Mbah Sopo. Ah, ra jelas samangke mbah sapa. Sis, samang kok panen baku oki to? Ya pancen panen akeh, ning payune ki murah-murah. Tok sayah li amek we. Jenengane ame ki ya sayah, sing ra sayah ki turu. Gek turu ki sayah, nang donya ki nono sing ra sayah. Nyatane nyong ra sayah ning duwite akeh. Piang mono ra gumun, duwite akeh ana sing ngirimi. Hake nek pancen duwite akeh nggo mbakune dituku. Delok itu kaya apa mbakune sing kon nuku. Ki ku ngene mbakune nggo nyong super ki. Delok to sing mini super. Mbako ya padha wae to nandi-nandi kok ngene iki ye. Ki seje mbakune nggo nyong ki, engko nek mateng wangi ambune mambu jeruk. Ra masuk akal, mbako kok mambu jeruk. Pancen tenan kok ora percaya. Intine peyangke gelem nuku apa ora? Iya gelem mesake nyong ki nek karo wong cilik. Hake njaluk piro? Nyora njaluk larang-larang ti 10.000 wae. Tok 10.000 kuwe po. Alah sepele. Nya tak bayari 20.000 ramang susu iya. Ke priye ti maksude? Jarene 10.000. Hake tak bayari 20.000 lah piang badhe 10.000 to. Kok ngono semang protes. Apa tok tuku sak unting ki ye, Poti? Tak kira dituku kabeh no. Nek mentok sak unting kono pek ra semang bayar. Apa? Kon ras mang bayar? Ndi to apa gorene duwite? Ya aja kok, nyong ke mau tak guyon. Meni kon ras mang bayar. Aja. Gorene.